Ya. Nek tangan. Eh. Mumet mbok ambune keteke mbok. Gabung Tangi. wangi. Yang kemucing. Yang kemitura. Tak lebokke meneh. Arek apa ora? Emoh, sijine bae. Ana apane kono? Aja. Senenge nyimpen panganan jare. Ngomong bahasa Cina, Mbak. Aduh. Aduh. Mbak sabar ngerawat mamae. Aduh. Loro Mbak, sesek konyong hilang ingan.